sing duwe lagu maju yo. Ayo toh masih. Tindak pundi Mbak Ayu pada tindak pundi. Kati ngarana tindak maiko jalan kaki dewean opo ora weti timbang nganggur kula purun ngancani kleresan alias kebetulan apa bade pindahan ampun kelama sampean ampun ku jiwa kula rondo anyaran titinggal lunga awan-awan lunga blonjone pasar paing perawan rondo kanggo nete pos gak patek penting sing duwe lagu yo pundi dek melati bade tindak pundi bade jalan-jalan toh mas tindak daya numpak taksi dewean opo ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani surat ampun kelama sampean ampun aku jiwa kula prawan tekan mriki kula kesasar awan-awan lunga blonjo nang pasar kliwon prawan rondo kanggo nete pos sami mawon tenane ta mas ya suatu permintaan dari rekan saya yang punya keling DP-nya 50.000 ya alhamdulillah.